Jawa jaman dhisik, sadurunge ana agama Buddha, Hindu, Islam, Kristen, Katolik lan Konghucu mlebu ning Indonesia. Leluhur awake dhewe wis duwe agama sing percaya marang siji pangeran. Agama iki disebut agama Kapitayan utawa agama Jawi. Iki atuh sadurunge ana agama-agama liyane rene. Lan uga atuh sadurunge Nabi Muhammad lair. Dadi yen ana sing takon agama asli Jawa kuwi apa, ya kuwi agama Kapitayan. Gusti Allah ing agama Kapitayan diarani Sang Hyang Toyo. Toyo tegese suwung utawa kosong. Pangeran ing agama Kapitayan iku ora iso digambarake. Sang Hyang Toyo diartekno minangka tan kena kinaya ngapa. Ora iso diumpamakno, ora iso dipadakno karo makhluk, ora iso dideleng, ora iso dipikirake lan ora iso dibayangake. Laisa kamislihi syai'un kuwi firman Allah sing ana ning Quran, surat Asy-Syura ayat 11. Sing arti tafsire padha karo tan kena kinaya ngapa. Yaiku Allah iku ora iso diumpamakno, Allah iku ora iso dipadakno karo makhluk. Allah iku ora iso dideleng, Allah kuwi ora iso dipikirake lan Allah kuwi ora iso dibayangake.